Gerok sotane. Dehemo dhisik. Dehemo dhisik ya. Dehem dhisik. Nah. Terus marung ngono lagi uluk salam. Oh, oke baik. Grogi, ndredeg. J, kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing gak jawab salamku matur sembah nuwun. Tak dongan untune lara. Pelaris J. Matur suwun. Pak rezeki. Pak, deh, iki kok mentah, sing mateng gak ono ta? Heh. Cek tuku karbit. Nggih, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken sembah nuwun sanget kagem Bapak Saiful Haja beserta Ibu. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem sedaya para rawuh tamu undangan. Ugi matur sembah nuwun Ning Mariati inggih kagem pamirsa sedaya ugi penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu. Matur sembah nuwun rawuhipun. Matur sembah nuwun Saking Mas Jamian sing ganteng dhewe. Siap. Oke, mboten supening ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion. Nggih, Mas Dion, terima kasih ya. Nggih. Oke, MKD. Matur sembah nuwun. Nggih. Oke, niku sing angkruk-angkruk ndukur meja iku apa? Niki. Nggih. Blebes. Napa niku Mas? Blebes. Kaya sing nyoting. Nggih. Iya. Matur sembah nuwun atas liputannya pada malam hari ini. Sukses selalu Neng ya. Banyak rezeki, sehat selalu. Amin. Ya robbal alamin. Nggih Neng. Injih Mbak Inga. Tidak banyak kata. Acara demi acara sudah disaksikan sama penonton semuanya. Nggih. Untuk acara yang satu ini kita akan menampilkan sederetan seniwati dari grup Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekarsari. Kutoko nyambut gawe amin taman kanjeng aku mugi-mugi bisa kangkang langkung. Mbak Inga. Nggih Ning. Lah ngomong piye to Ning? Nggih Ning Mariati. Nggih. Monggo diaturi seniwati Ludruk Budi Wijaya yang kaping sepindah. Injih Ning Marsa kalian Ning Dias. Monggo Ning Marsa. Ning Mariati, ampun supe ngaturaken sembah nuwun rawuhipun kagem niki Sabu saking Turirejo. Injih, Turirejo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Kenti kalih keluarga matur sembah nuwun rawuhipun. Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Inilah penampilan Ning Marsa bersama Ning Dias.
apa mestine. Niki wau ning Marsa si cantik jelita ugi ning Dias. Nggih, monggo salajengipun sing duwe maskot iki lho. Ning Nana Leho bersama ning Rani Asmara bangun. Bangun apa to? Bangun anyar, bangun desa. Nah, iya. Bangun sing kena dibangun. Nggih. Titit. Iki lho sing duwe iki lho. Dotara samba kiri mau ingat yen ora seneng apa mestine jos Blaris. Kandhane dikongkon sing mateng kok wong iki duwablek lho. Nggih, monggo ning penampilan berikutnya ning Ayu Sabdose bersama ning Yantika. Dia masih pelantun tembang-tembang manis Campur Sari Budi Wijaya. Si manis jembatan Ancol. Saking manisnya ning sampai keblekan pabrik gula. Berang rana uwate etan kemati kulon keamati yen tak timbang padha apote Nang Semarang mampir kos-kosan aku kadung sayang dianggep koncoan yen rempeyek akeh kacange senajan tuwe aku sayange. Senajan tuwek elek pun ritik laku ya sayang. Oh, oke baik. Nggih Mbak Inga, monggo salajengipun ning Ika Rempong bersama ning Ani Wulandari. Sing duweni wah lho. Apa kuwi? Muah. Muasa Jombang. Muah. Boten enten ular tanggae, Mbak. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo bisa gampang rapi bisa nyuling bisa nyawang rapi bisa nyanding kok kleru
Mbak Inge Klerumi. Nggih ning niki wau ning Eka Rempong ugi ning Ani Kumala. Kumala Sari. Nggih. Nggih. Nek wau sing duwe goyang horep. Nggih. Sampe gak pengen goyang horep kaya iku mang. Gak, iki kok masalahe mudune iku kok uangel iso golong gemek aku kok. Nggih, monggo salajengipun. Nggih, salajengipun peranan-peranan penting. Budi Jaya. Ning Rizky. Ning Juni. Ning Fikum. Nggih, ning Fikum. Sumangga. aja kelak kene carane awang-awang mega mendang terang giling amba sisire tega nyawang ra tega nunduk eleng-eleng kebejiane. Tiga seniwati sekaligus. Oh dua seniwati. Oh J. Semoga Ning Susan bersama Ning Titin Mustika waras. Kadang waras yo kadang gak. Tapi saiki waras kok. Jajal ku lek glondong gak yo kumat maneh. Modho niki lho mari iki lek glondong kumat terusan. Saya kelingan mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat bisa gambang tik rapi bisa nyuling bisa nyawang rapi bisa nyanding sakno bisa nyawang tok gak iso nyanding Ya ora apa-apa. Masih omong nyawang ning ati iki ya ayo. Oke baik Liwat cecetan ya wis ayem. ayam tentrem sak polahe Sak pol-pole ta. sak polahe iya inje Mbak Inga selajengipun Pemain-pemain sinetron. sinetron apa iki Kayake tersanjung. oh tersanjung Nggih, ning Endang. Sukentut Nah, niki ngangkaping kalih ning ning Sarti Sartini. Niki sinetron sinetron apa Mbak Inga Ibu Triri. oh Ibu Tiri Iya. oh galak berarti aduh takut aku Anyar iki kayake. Anyar, Takut Grace. roh ya aku. Nyar. Abange biru lampune disco aja diganggu wis duwe bojo kaya ngene rasane tempe kaya kenang dibubur ramon kaya ngene rasane wong ora duwe kaya wayang digawe lakon inje Mbak Inga
aku diulangi muah lho. Nggih. Selajengipun tidak jadi. Nggih, tiga senior Budi Wijaya ning engkang kaping sepindah ning Yayu Karmala ning sapa jenenge? Ning Mary. Oh iya, Sudayan bersama ning ning Erma Arifin. Ning Erma. Monggo jeng. Mbak Inga. Oh nggih. Suwun lho Pak. Tambahno Pak 5.000 pesak. Kurang ajar bener kono. Kon kate menggusur kedudukanku kon. Lho lha apa aku kok menggusur? Wong dhek tekone keri dhewe, jarene kecakup. Ayo, takono Mami Okta iki kok teko kari ku apa? Ngerti nang kono ana kemanten dalane dibuntu. Aku berasa nang sawah-sawah dinodai aku wisan. Dinodai. Dinodai lho, kekno marang ngono ya balik maneh. Akhire tak kekno tok mosok sungi ate dikum. Lho lah iya. Wong kono ae lho paling ya gak kalong. Gak kalong kesucian seorang gadis iki. Lho sampean gadis apa cowok? Lanang. Se. Kesusu aku jeng. Kesusu liwat ndi, se? Aku kan teko Surabaya sih mrene. Surabaya liwat ndi? Lihat bobo. Lho iku dijawab mari liwat sing degahe ngono. Napa? Liwat sing degahe. Lah aku berasa merono. Terus. Gaul Mas. Delon mari digawa delon iki lho, delon sampe suket-suket tok iki lho rambuté. Aku jengke nang kono iki lho. Kurang ajar. Alah mbok diakoni gak apa-apa ya Mas ya. Modern dong Mami Okta sekarang hairdo. Lah sanggul Jawa kabeh. Hairdo. Hairdo iku apa? Sanggul modern ngecek gobloke kon niku. Loh, hairdo iku apa sapa gerdu ngono ta? Apa kira begengke ah? Lah hairdo. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami kunjuk sehat sedaya nggih. Lek MC nyekel iki MC. Nyekel saweran iki lho. Ngono. 10.000 rek. Niki kajate napa Bu Inga? Aku kacanono, Dik. Loh, teko keri ya kudu tanggung jawab keri. Ayo. Kajate napa? Sunat. Manten. Nggih, semoga yang disunat tetap cepat sembuh. Manten. Manten. Pak cocote arek iki apa? Bujuki aku teko kari dibujuki tok. Ya bener. Manten iku mek durung sunat ya durung rabi. Ngono lho, nggih. Ugi konjo ingkang sampun mirsani pagelaran akbar pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin sing kompak. Sehat seger waras. Seger waras sing duwe gawe. Seger waras para senimane. Sesarengan all artis bedayan Sekarsari monggo. Dalam masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Lighting idolane arek Jombang sumangga.
ampun lali jambu alase. Bareng-bareng Budi Jaya. The Lemon. THC Audio terima kasih. Mas apa wis lali sliramu? Nek samono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Yo, joget tetep karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Lali weling nalika Spesial tembang tombo kangen. Sembahnuwun Pak Brengos. Budi Wijaya, terima kasih Sabu. Iya. Mas apa wis lali sliramu? Nek samono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sembahnuwun Abang. Matur suwun. Terima kasih. Ayo lu. Sepi rasane waktu dewe. Langgeng karo seling kancane. Jambu alase Mas Jono.
pun kula aturaken Sri minggat nyambunge nggih. Sahur sahur. Ayo Mi, lanange ya. Lanange. Oke. Kelingan manis esemi Jur kelingan rama gembuyune tresno lan kasih sayange kelakon karepku dadi bojone bojomu tak silihe sesuk isuk tak baleni sayang wis duwe bojo ora ngurus nanging aku kepacut tresno tetep tak terusno nelongso rasa ning ati yen aku urung bisa duweni jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ana gula ana semut durung rondo aja direbut supane nganti yen lati dadi kawin ora bakal urungan Subhanun abang supane nganti yen lati sebentar lu wong bagus kembang bau masih sak rusak rombonge jambu alas manis rasane senadyan dilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane ati yen mulo aku ra bisa duweni sesuk tak sampun kapireng tembangipun jambu alas Nggih Mi, dalam sadurunge kula salat kedap nggih. nggih Bapak Sekedar informasi dari Pademan Ludruk LBWJ Budiwijaya untuk tanggal 20 Agustus di Balai Desa Puter Pementasan Budiwijaya dari panjenenganipun Bapak Mulyo yang diminta lagunya Gerigis. satu tembang Gerigis Jangan lupa tanggal 20 Agustus nggih di Balai Desa Puter. Dari Bapak Mulyo lagunya Gerigis Dlewung monggo.
Doma jodoh sing sebagai keluarga dalam pemenang sama-sama digoyang gini. Oh, anak ganteng. Subhanallah. Ayo sak. Nama desa biar Sampun kapireng tembangipun karuan krasa.
Nggih.
angin depak aki This is Lutu Budi Wijaya Coba featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari The Lewu and Gus Production. This is DJ Abel Project Present. Why
Sainga ugi para rawuh sedaya. Nggih, Mami. Nggih menika padatan saben bedayan Sekarsari kang sampun dilajengaken para seniman saking keluarga dalem Budi Wijaya. Nggih, Mami. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kendut. Sepi nemali matur sembah nuwun sowane para warga, para tamu ingkang sampun rawuh pinaringan berkah Gusti Allah kasihatan rezeki kadha barokah. Sabaripun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Yuk, silone iki suka kuncu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling. Among rasa ki among waktu jupuk kalih kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrindi di malam hari. Lan kula ning Inge Wijaya Aturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.